isine kur ngarit tok. Kapan sugih ya iki? Liyane sudah nyutang mobil. Yang isane ngelos-ngelos wedhus tok. Aduh. Kok ngantuk ya? Nah, Woi, gak kena kopi. iya. Kopi renges akeh ya. Kere pancen. Oke, Mas. Nah, koyo kuwi lah. Bismillah. Enak nah. Iyalah. Ki ana resepnya, Bro. Ono. Nah, Mas ndek kenalan iki. Dan terus Kowe kapan anune? anu apa? Lah, mosok ora ngerti ah. Anune lah. Anu apa? Ya anu, Anu apa sih, Mas? bojo lah kapan bojone kowe? Ah, Mas ku yo gampang. Gampang apa? Yo gampang. Sampeyan ki ngarit terus suge. Anu terus. Nah, wong sugih ku ya butuh proses nah. Tapi kan sampeyan ket biyen. Nah, ya ora kae iki, sementing iki bagian dhisik. Harus ngurusi Mas. Aku kok kuwi. Ah, iya ora. Kayak latare sapa nih Den Rena? Iya. Ya wis Mas. Iya. Ndak kangen. Ya tenang, Tang. Wis awan ki yo. Aduh. Kok nek ngarit kesuwen ora yo? Ah, nyamper dola diniset mesti abang ngejek ngarit. Dul. Hei. Dul. Pri. Yo ngarit wis awan. Oh iya, Rene berbendeng tubuh. Yo. Ngarit. Iya ra, lah wis pegawean kok. Ya wis gawean dah, mbok kolo-kolo, Dul. Ojo ngerti cewek. Ora. Yo asline yo ngono pengene. Tul. Jadi cewek. Tul. Kafe jo. Lah, kafe. Lah yo iya ra wong jaman saiki kuwi yo nek ora meng kafe yo ora asik ngono lho. Jep antarane dheweke iso kuwi. Goblok ora kafe. Lah wong nyatane orang pasar kok sanane lah. Wis Kopine enak tenan. lah kopi ini gawe sapa si mak paling lah. Wis. Nah, Nah, Yo, Mas. cewek wis meneng. Karena kopi ki ana Mas Daun. Yo. bisa dul. Harus akeh Bu. Nah, teko kopi. Mas. Wis. Mas mau wis nyapu. Wis asa-asa wis ngepel. Nah, Kabeh. kuwi rajin. Iyalah. Enak lho dul. Kopine kuwi yo ngluwihi gaweane kafe sih. Jos. Mosok Iya, Mbak. Temenan. Ya, Iki adimu Pak Dul. cewek ya adikku ra. Ayo, ya wis Mas nyarep memburu set apa napa? masak. Ya wis. Ya wis ki ndengaken no. Enak dul, kopine dul. Enak Pak. Adimu mbek cantik kok. Wis cantik tetep. Nek tak PB to. Jane ora keren ya. Ya ketiba nek mipit ka. Oh jaman saiki. Nek ora duwe duit angel. Misale ngejak metu ngono kan angel. Lah aku gawean ngarep apa ngecek metu dhewe kate ngendi? Lah mbane nyoban bojo yo mungkin kalah lah. Ya kok wedhuse dodol ra. Wedhus piro? Wedhus itu lho. Ora iso, ora cukup lah nggo apa tuku pade-pade. Isa nanggep orkes. Oh, kas palapa ya. Terus mahare mar sapi yo. Iya ra wedhus. Tapi do lho. Urip nang donya kuwi santai. Ora sugih nang donya, sing penting kok sugih nang swarga. Nah, Warga tansah mengolah
Mona. Apa Sri? Mon. Jod dolan? Dolan apa? Dolan engling, Pak. Kayaknya rame le. Nyarep cerita. Cerita apa le? Kan kae yo, masih nyong win de kanca, terus masa kancane seneng karo nyong emang. Orang marah. Bagus para. Kerjanya apa? Ngarit. Astagfirullah. Kan nyong emang kok. Masa nyong pacaran karo kae tukang ngarit. Ya ra kayak iki kan wedhus akeh. Emang. Wedhus didol nggo shopping. Ngaberepan. Ra iki le nek jarene nyong. Tapi nyong emang nyong kan ra cinta. Terus kecintane kan sapa? Cintane karo Wis ora kayak iki lho jare pas kowe kepriye menurute? masih nyong kok ketok. Ora jelas. Masih kowe pada bayangan meringan pada bae tukang ngaret kok. Ya wis nyong engling bae. Jonjo engko. Englengnya ning ndi? Kana bae ya, Ya. Mandurina. Nah, gayane beres ki sukete, Un. Oh iya. Tuh, On, Edul. Ku ngawur. Yo aja krudungi ra. Kowe peteng. Bisa waret ki lah. Kaya ngene rasane wong ra ndek duit. Nganti ngoyo anane mbukur ngarit. Wedhuse wareg, Ya nyonge milu waret. dedal oleh duit. Kanggo ngopi lan semebul. Nang Ngebul On. Hah? Kowe ngebul? Wah, yo ngebul lah, ra ngebul ra gaul. Nyong lagi mikirin bojo kek On. Lah bojo-bojonan, On. Edul. Urung mapan ku angel lho ono. Bojone kuwi. Lah nyatane pekerjaan di ngaret kok. Lah ya sementing ki wedhus wareg gedhe didol oleh duit Un. Kayak adine kowe iki asline abang tak kejar nyong kae, Dul. Ora usah takon-takon adik ah. Sumpah sih. Cantik, Dul. Cantik kakaknya sapa dhisik. Gagah kok. Aduh. Menikmati. Kesel On. Edul. Ora kuwi asine kuwi kudune bersyukur. Ya kudu pancen. Nah ora bersyukur kuwi nikmate kuwi ora krese. Yo senajan diwene pagawean wae ngarit. Alhamdulillah. Koyo ndian yo saya suwe saya diwene rezeki lah sing luwih apik maneh. Iki nakes sing luwih susah Nakes. didewe. Yo kaya iki lah. Hidup itu seperti kereta. Kok bisa nih? Tinggalkan yang tak perlu ditunggu dan tabraklah yang menghalangimu. Iya ra. Kapan kebeke ke sukut? Nyasine pengen bojo padha bae, Dul. Nyong hayo pingin kok. Bre rasane bojo ya. Wah, yo mantap mah. Bre yo nek adine nyong bojo dingin maksudnya dilangkahi On. Lah yo asine ora kae iki dilangkahi wong sing wis dilangkahi iki dhek akeh kok. Toko ketan nang omah joglo. Tarik ses. Nek wis mapan ayo ndang bojo. Mas, ketemuannya kok nang kene temen sih. Nang kebonan nyamuke akeh. Ora kaya batire nang kafe-kafe. Mbok pasar Tiban Puwo wis. Shoppinge kono kolo-kolo. Men kaya batir-batire kae. Sabar iki, Dik. Mas be kerja urung gajian. Bose be embu kae mandur e. Kerjane ngaduk. Men gel
Aduh, panas pokoke. Mbok ojo nek kebon terus, Mas. Kolo-kolo aring pasar malam, tumbas tawaci, tumbas pop es, ben koyo liyane kae. Lah, Mas Pur duwe duit kok. Untung biar anak kadang ayam. Berarti ngesuk wis tanggal 14 aku gajian. Paling rono ngesuk pasar malam oh. Sisuwi Mas tanggal 14 iki wae wis tanggal 14. Pan kapan Mas? Yo ngesuk poke. Mas janji yakin? Aku butuh kepastian ora mung janji-janji otok Mas. Iya. Aku janji karo kowe. Mosok sampean wis rapi ngono, pacarane nang kebon. Yo ngesuk nang hotel oh. Kuwi. Hoi, Hah? pacaran nang kebon. Lah, lagi ada modal lho, Dek. Iya Mas. Pacaran ki kon. Aku tapi tak jalan-jalan lho. Tanggal 14. Pak jalan-jalan Mas oh. Tanggal 14. Ada nek ngomongin pacaran nak kebon alia melu-melu. Iya kan Mbak Apa Piri. mrene? Kan bukan terjadi Ape sesuatu Hasan, sing Ra? ora dipengin-pengen akan iki lho. Lah, Iya karo ya kan anak awan. melu-melu meneh iki. Hilanya pan jalan-jalan. Pak jalan-jalan endi? Iya, luru-luru lah. Lah iya Pak Nendi. Nah, apa melu? Ora aku wis Pak jalan-jalan tanggal 14. Jalan-jalan areng endi? Pasar malam Pasar malam. Mas yo. Tuku apa? Reng Tumbas tawaci. Di pacaran kemarin pasang pasar Yo malam. ben Ya semeti. wis, beno. Tanggal 14 yo Mas. Masa tumbas tahu aci? Pak ora, sementing aku jalan-jalan Lah shopping- kemarin shopping ngendi yo, Mas. jalan-jalane kowe? Oh, yo ado lah Rana. Yang areng kafe ya. Tunggu. Si bener su. Ya, kosu kepriye kok? Lah Mas, kowe. Lek? Oh, Sugi, Oh. Sugi su. Aran apik-apik diundang iso. Iya iya iya. Ngampurane. Pak jalan-jalane ndi to Mas Sugi? Yo ado kan mau kan pacarku wis ngomong toh. Wis areng kafe. Ora Mas, aku Pak areng pasar malam bae yo Mas. Ya wis. Ayo Mas sik. Sik yo Mas. Aku Pak, lunga sik. Di. Ya wis dek kene dhewe mangkle dhewe sing nang kebon kok ngene to. Iya mas ya. Yo. Gara-gara ngomongi wong loro mau pacaran nang kebon, dhewe dadi pacaran nang kebon kayak gitu. Iya ya mas. Tuh, cara kalap. Ya wis daripada kayak gini, nyesel wong loro kabeh yo. Sudah. Ya wis. Tangira. Sudah. Tunduk. Nah, lah Mas Dolati nanti nah. Mas Dolati lagi ngaret. Ngaret terus sih nah, nyong kangen pengen ketemu. Lah kan kae dhewe wedhus terus ngarit. Nek misal orang ngarit engko wedhusnya dipakani apa? Nah, tapi nyong dadi ora iso ketemu sih nah. Ngaret terus. Terus kepiye solusine? Kepriye jaremu solusine? Solusine kuwi kudune Mas Dolati ku kan bali kono jangaret. Bar kuwi wedhuse didol. Ngelamar kowe. Bisa kan didol nang kamarnya. Ya, Ojo kon ngaret-ngaret terus nah melaske ireng. yo, engko tak ngomong loh. Tresno kuwi ora usah dikejar. Kok bisa? Bakal kuwi ketemu. Temu ning ati, temu ning raga, temu ning pelaminan. Piye kabarmu sayang? Opo kowe eling